Kowe
jebul kowe durung rapi resmi tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndemplung sing tak jaluk waktu kanggo aku senadyan sedelo wis ngobati kahku kembang mlati aruh ati iki mung dienggo kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndemplung sing tak jaluk waktu kanggo aku senadyan sedelo wis ngobati kangenku kembang mlati arum gandane ati iki mung dienggo kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Ayo.